Tak dalam kang kan gareng. Tak delok-delok iki kok hawane sepi banget toh, Gong, bengi iki. Ya pancen bengi sepi to, Kang Gareng. Mosok bengi rame? ya, iya. Ngene, Gong, ya. ya. Awek dhewe kan kebagian eh gugah-gugah warga masyarakat cene iki ing Karang Kadempel iki supaya ne padha kerinan, Gong. Hm, bener banget, Kang Gareng. Lah, iki kan kurang luweh isek jam 1. Nek saumpamane awake dhewe tetek saiki, otomatis kewengen lho, Gong, isek, Gong. Pancen yo bener kok Kang Gareng. Lah iki mau kanca-kancamu den nang ndi, Kanca-kancaku mau denung musul kana lho, Kang Gareng. Lah, engko kuk buka lho, Gong, yo. Gugah? Yo yo Kang Gareng. Nek no, ora aku keturu dhewe lho, Kang Gareng, paling kan minimal jam loro, kang gareng. Iya iya, ya, ya. ya jeturuset to, Gong. Kona ndang ngombe kopi ben melek mripate, Gong. Heh. Lah wong aku lo, Kang Gareng, iki mau wis ndang rong gelas sik Kang Gareng. Oh, alah asaku nangalah urung, Gong. Heh. Aku pas iku lho Kang Gareng, pas mau nggawé dhewe, eh, engko nek timbang aku turu meneh keblabasan ngono batenku, Kang Gareng, aku nggawé kopi dhewe. Eh eh. Tapi kang gareng tak ceritani. Ceritani apa, gong? Aku maweh, kang gareng. Pas nengguri, aku roto njemborok, lo kang gareng. wedi jane. Lolo, lolo. Lo. Kok wadih, ku wadih, kenapa, gong? Lapa iya. Aku nunguk rusak-rusak. Asa aku, lo kang gareng. Asa hantu. Eh, jebule. Jebule tikus melobok kerasa, kang gareng. mlaku jeruntal-jeruntul, jeruntal-jeruntul. weh weh, weh. tikus hmm. ngono ati ku ngono Kang Gareng wah iki ngono nek ngono ngene gong kepiye Kang Gareng awakmu iku berarti nek bengi nek mawe iki ndek rasa was-was wedi gong pancen bener, Kang Gareng aku rada wedi dhewe nalikane aku nang ngguri eh batenku la kok aku dhewean engko nek ana apa ta apa engko piye Oh, nggo Kang Gareng. Wah, wah, wah. wah. Ya ngene, Gong. Aja wedi seng ora-ora, Gong. Pikirane dilepasno, dilosno wae. Hmm, ngono kan ya Kang Gareng. Iya, ya ngono pancen. Nek awakmu pemikiramun dirasa wedi, kowe nggo santri ya bakale, yang ngono kuwi. mesti, ana krosak gedebuk, kowe wis jempalian, wis kemebih dhewe, rasamu kepengin mlayu wae. Bener, Kang Gareng. Pancan yo ngono kok Kang Gareng. Iya iya iya. Iki ngono sing tak weling ngene, Gong. Kepiye Kang Gareng? Aja nganti awake dhewe kengko lali Kan keturu lho, Gong. Iki wis sampe jam pira iki? Nah, iki wis tengah loro. Lah, iki wis persiapan tetek, Gong? <gong> iya, Kang Gareng, engko kanca-kancamu kudu digugah supaya ne eh kowe ana bature, ora wedi ngono lho, Gong. Cih, ya Kang Gareng. Lah Kang Gareng melok ta Ya aku ya melu tak tenonga ngguri. Eh timbang adine iki ibal Wah, engko sekirane wedi ben teti ora wedi ngono logong. Gong. Hmm? bener banget kok uh, Kang Gareng. Pancene uh, Kang Gareng, nek pas liwat teko kono lho uh, Kang Gareng. Wah, kono iku dalane lurunge. Wah, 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 betenge ora karuan kok uh, Kang Gareng. Aku eh, pasiku eh, pas liwat kono. tak tok tak tok koy ono sing nggeti ngono Kang Gareng sing <laughs> nggeti ya sapa to Gonggong yo mbah Kang Gareng ketoke ketake aku dingeti, apa ta apa Kang Gareng wah batin batinku ini. wah aku rasaku wedi banget e Kang Gareng ya ora apa-apa ora apa-apa Gong hm, siap Kang Gareng la Mula mulai ku awakmu ditunggu kanca-kancamu siap Kang Gareng ah ya wis ya wis Iki ngono kakang arep ngecek tontongan. Wah, iki engko kira-kirane nontongane mangung pragong. Ya jelas mangung tokoh kang garang. Pas iki kuwe eh kang garang. Olehku gaweku tak pilihno pring sing berkualitas loh kang garang. Wah, ya ya ya. Ya wis tak cek dhisik, Gong. Siap penggereng. Aku tak kono ngecek nontongan. Eh, mbok menawa suarane kurang marem. Siap kang garang. Bu nang ku nyu arep ngugah kanca-kancaku.